Wong tuane ahli ibadah, wong tuane pinter maca Quran, tapi anaknya orang dididik maca Quran, orang bisa sembahyang, sukben kira-kira ning akhirat, sing kelelep ning neraka siapa? Wong tuane. Wong tuane. Wis? Paham? Kira wong masjid, tak ceritane iki tak potong di sini. Kulo tak cerita Imam Abu Hanifah. Ya Allah, kipasnya cilik, degil bisa. Sekarang jongkeng. Wis ana kipas kayak untung, pantesan tepek ini masih di jero rumah, kipas kayak kayak kie, Pak. Berwa kayak kita nyong orang teka yakin jong. Nyongnya badai orang tegel baik. Anaknya orang bisa fatihah. Wong tua anaknya orang sembahyang. Maknanya orang sembahyang, orang ngerti ilmu nih sembahyang. Iku masih neraka Pak, kelelep wong tua. Mulanya coba cerita nih Imam Abu Hanifah. Nah zaman saya ini TPK lah anaknya. Khatamannya duduk khataman Quran. Khatamannya Al-Fatihah. Khataman surat. Anaknya jenengan mau sana juz pitu, juz telu likur, juz sampai 90 sama. Saking akehnya bean. Saking hebatnya. Orang telu kulu juz, sampai juz 90 sama. Saking hebatnya. Imam Abu Hanifah Pak, ulama mujtahid sahibul madhab laka-laka, anaknya khatam surat Al-Fatihah soan teka maring gurune, ya soan maring gurune kipas cilik temen lumayan lah. Mas Nure panas. Yakin tahun ngarep. Imam Abu Hanifah niki bulat balik kulo wau dalu ya karena niki cerita real pak sing kudu kulo pelajari teladani. Kulo ora bosen-bosen cerita Imam Abu Hanifah karena ini banyak dilupakan oleh wali santri, oleh wali murid. Imam Abu Hanifah ulama mujtahid, ulama besar dua madhab dewek. Anaknya khatam surat Al-Fatihah Pak, soan ning umay gurue gawa duit pira 3.500 dirham nih jaman saiki 3.500.000.000 pira 3.000.000.000 jaman saiki wes kowe ceritane Imam Abu Hanifah kaya kowe Pak, kenapa gawa soan ning umay gurue 3.500.000 sampean telah diselamatkan oleh Ustaz Sahoy karena anaknya sampean bisa Fatihah, bisa Quran. Sekarang mai apa? Jawab. Jawab. Di wong tuane mriki sing ajeng. Di sing tuane sing mriki, Bu. Bu. Durung khatam. Bismillah khatam durung anaknya. Wis kan? Kuwi Imam Abu Hanifah anaknya mbek khatam Fatihah ben wis 3.500.000. Ini sih datang Quran di bikin. Makasih wani ngacung. Kayo. Sampai 30 juta kanggo bangun TPK. Ayo ikrar saya ingin ngarepenyo. Kayak kayo ingin. Jenengan pan 30 juta. Polisi akin MA. Takon lu bae di bacone di bojone. Saparane bojone. Mujiono, ndi Mujiono. Ndi Mujiono. Ndi Mujiono. Macam-macam. Pan mai pirang puluh juta. Terima kasih sampai diselamatkan dari neraka. Masa gratis? Nambal ban bebayar. Mas Muji. Pan mai pirang. Iya kancil kan. Imam Abu Hanifah Al-Fatihah 3.500.000. Anaknya sampai khatam Quran mai pirang. Si loro pisan. Jawab. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yakin wong karang jongkeng kurang ajar temen-temen. Tidak tahu diri dan tidak tahu terima kasih. Raka sudah diselamatkan. Ye, anake mantune cuma dia ada di matur nuwun ya Pak, anake nyong dadi selamat orang ketabrak. Ya. Giliran raka sudah diselamatkan. Mana yang terima kasih? Jawab.
Nek ora ngejawab nyong mudun. Bu, bojone Mujiono, pan pirang puluh juta sampean terima kasih karo Ustaz Sokowi. Bangun tepeki. Ustaz Jawahir. Jawahir, ya Ustaz Jawahir. Ana nang ngel temen. Ayo. Ira ku. Wes sing ijo maneh ira. Pirang puluh juta sampean. Siapa bojone lanang arane? Eh? Lukman, di Lukman. Jakarta. Lukman, di Lukman. Terima kasih ya. Cengar-cengar. Jelas kita ki. Semasi terus. Mikir bu. Itu neraka nih sampai ini bisa menikmati. Ini mau parang joki pada temen tapi sih. Ini budek apa bisu apa urwe pun jadi baik, baik peta-peta orang kita guys. Eh pak, halo. Halo. Ban motornya sampean yang tengah dalam kempes, ditambal nakar uang, dibantu apa ora? Sampean kokon bayar, malah ora durung dikokon, sampean yang takut bayari pira mas. Gini apa buatan? Dijawab 10.000 sampai nawar apa ora? Ora pak. Nambal ban jenengan ora tahu nawar. Giliran ning masalah pendidikan. Kadang bayar bentu. Iki yang ada wong tua kurang ajar pak. Wih diomongin kayak gini pada melongo. Ban bocor ning tengah dalan. Sampean dorong motor dagate udan angin. Lah kasih kenal tiba-tiba ana wong ampir nak. Pak ya Allah, mene pak udane gede kilate gede boga tanah halilintar. Boga tanah petir pak mampir pak dipai wedang dipai kopi sing adem rasane gorengan wis adem. Sampean ngerasa selamat ditolong. Terima kasih napa mboten? Terima kasih apa ora? Itu padahal tidak seberapa tapi terkenang sepanjang masa. Aku ingat orang dulu waktu saya kehujanan lewat mene, aku ingat rumah ini dulu saya di kamar. Giliran anaknya wis bisa ngaji. Ana ora wong tuane sing eling karo ustade? Ana ora? Mujiono wis ping pira jenengan ngirim Ustaz Jawahir itu wis ping pira ora tahu wong tua kurang ajar wong Imam Abu Hanifah dikasih siapa Imam Abu Hanifah soal yang gurue karena wis mulang ngatamakan surat Al-Fatihah 3 miliar setengah pak sampean pan mai apa nyetakon jawab babae Mas Muji pan mai apa ayam wah wah wis ucap gue awas gue iku arane ikrar iku arane tidak ini usah Jawahir nih orang tengah lapor nih nyong tekoncok nih nyong gaya awas gue nyongnya ngirim apa? Loh gue bayar niki jauh sewu niki guyon tapi niki temenan manfaati ilmu nih anak ke kulo panjenengan iku tergantung seberapa hormati kulo sampean wong tua mari guru-guru anak kulo sampean kabeh. Romo kena awali manfaate ilmune anak-anake kulo panjenengan kabeh salah satu penyebab utamane seberapa hormatnya kita sebagai orang
orang tua kepada guru-guru anak kita. Aja sampai wong tuan duweni sukudon. Jangan sampai wali santri, wali murid duwe sukudon karo gurune anak. Iku pada baik karo nutup manfaate futuhe anake kula sampean nek wis wani sukudon karo gurune anak. Bukti? Yuk. Ini buktinya. Tak ulangi, aja sokan sukudon karo gurune anak. Sepiraha ora enake, sepira ora cocoke karo guru carane mulang, carane tempat lan pelayanan. Aja sokan sukudon, aja sokan rasani iku dadekna sebabe anak ilmune ora manfaat, tur atine ketutup wis ora bisa diisi ilmu maneh. Di dalile, niki dalile ning zamane Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrah. Riyen niku Syekh Abdul Qadir niku duwe murid santri. Wong di mana-mana Pak, sing arane kiai niku mesti ana sing hasud iri dengki. Sampai dina niki bahkan sampai sak teruse. Ning di ana kiai, ning di ana ustaz, ana wong mulang mesti penyakite wong hasud, Pak. Biasane sing hasud karo ustaz ya ustaz maning. Karo kiai sing hasud ya kiai maning karena saingan murid. Ceritane Pak. Niku bener apa salah kowe kula ngomong? Bener apa salah kowe? Bener Pak, sebab kula wis ngerasa mak ning Kanzul Ilmi Center betapa dahsyatnya orang-orang hasud di bumi ayu kepada Kanzul Ilmi Center. Wong ngaji bocah cilik nom pendatang kok sing ngaji sampai 4 kecamatan kecuali wong tonjong sing durung pada melu ngaji. Karo wong Karangjong kok kok aran kok desa kok Karangjong. Emang wong itu mang jongkeng terus ya? Ngaji sing dinti kari wong Karang Jongkeng sing durung ana melu ngaji mingguan. Kapan mulai ngaji mingguan? Nyong tak takone mingguan. Budek apa ya? Nyong tak lagi cerita ngaji mingguan teng bumi ayu. Miki sing ngaji masya Allah. Dur. Luwi akeh cinciki Pak. Ikilah keseprapat-prapatnya aja ning talok. Oh, ning talok enak Pak. Wonge ayu-ayu ora kaya budek-budek ompong-ompong. Lerika mulane kumpulan karo wong kota ben kedelon ayu. Wis mambune balesen tua ompong. Wan, langsung mati. Ceritane Syekh Abdul Qadir Jailani ini ana wong sing hasud karo Syekh Abdul Qadir Jailani. Gawe buat, gawe provokasi. Sing diprovokasi wali murid, wali santri. Diomongi, dipai informasi. Ini terlambat bahasanya wong Karang Jongking. Pak Mujiono, nopo leres putra ning jenengan belajar ning Al Ikhlas. Niki critane Syekh Abdul Qadir, maksudnya mondok ning Syekh Abdul Qadir Jae. Inggih, lare kula mondok wonten Syekh Abdul Qadir Jailani. Ah, Pak Muji percuma sampean. Mondok ning Syekh Abdul Qadir Jailani, mangane ora enak, tempate ora enak, pelayanane ora bagus, bla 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 digawe hoax. Oh. Akhirnya Mujiono kebakar Pak, termakan hasutan. Waduh, nyong bayar larang-larang, masa pelayanane pondoke kaya kue. Akhirnya Pak kebakar. Wah, nek kaya kue tak anake nyong tak cabut. Berarti kiai Syekh Abdul Qadir Jailani ora beres kita ke. Wes tak cabut wes. Mangkat sowan maring Syekh Abdul Qadir Jailani tanpa basa-basi Pak, kira-kira hati-hati wong tua, wali murid, wali santri.
aja sokan kemakan hoak, melu-melu iri dengki hasud karo gurune dhewe. Tanpa basa-basi, Pak. Kiai, kula mriki badhe pamit. Lare kula badhe kula ajak wangsul. Tanpa menjelaskan basa-basi karena wis kemakan hasud dan hasutan. Kata si Abdul Qadir, ya monggo. Wes digawab balik ning tengah dalan, Pak. Anake dhewek niku dites karo bapane. Jare mau kae informasine wong sing hasud. Lah, ning Syekh Abdul Qadir ta ora diulang ngaji, ora papa. Pepet pan pintere kaya kowe kan. Kemaka. Ning tengah dalan, Pak. Anake ditakoni sing arane ilmu tajwid idhom iklab luas saterusé amblas bisa kabeh. Ditakoni ilmu tauhid amblas bisa kabeh. Ditakoni fikih halal haram hukumé apa amblas bisa kabeh. Ditakoni tafsir kabeh amblas. Jare bapane, "Dene anake nyong pinter." Wah. Berarti informasi yang saya terima salah ini karena ternyata anake nyong akhirnya napa, Pak? Bapak niku Mas Mujiono niku wae. Wah, kaya ketenyong ora sidak njokote. Wis tek balik namane ning pondoke Syekh Abdul Qadir. Dadi ana tengah dalan muter, Pak. Angkote balik maning soan maring Syekh Abdul Qadir. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wonten napa malih, Pak? Nyuwun sewu kiai, kula mboten siyos mendhet putra kula. Jebule putra kula alim pinter mondok ning sampean. Apa jawabe Syekh Abdul Qadir Jailani? Pak, nyuwun sewu. Kula dudu ora nrima anake sampean wangsul mondok kula malih, tapi nyuwun sewu, Pak, sebab sikape panjenengan ala penyana karo kula. Sakniki atine anake panjenengan wis ketutup. Wis rabi ora bakal bisa nerima pelajaran malih. Kelak Mas Mujiono semaput, Pak. Ya Allah, nyong ala penyana karo Ustaz Jawahir. Ya Allah, nyong ora tahu sowan karo Ustaz Jawahir. Ya Allah, nyong janji ayam siji jebule separo bae durung. Oke, Pak. Ketutup, Pak. Menyesal. Ya Allah, nyong kemakan hoak, nyong kemakan hasutan kanca batur. Cak iki anake nyong elmune wis ketutup, rak bisa bakal maning bisa ngaji karena atine ketutup. Mula saking arah menika para wali murid, wali santri TPQ Al Ikhlas, aja wani-wani suudon ala penyana karo para ustad TPQ Al Ikhlas. TPQ ne Al Ikhlas, gurune sing ikhlas, wong tuane sing ikhlas, terutama ning bab bayarane kanggo ustadi. Ne dudu ustadi sing mulang sapa. Ustadz ya butuh kerja, Pak, tapi demi anaknya sampean rela orang kerja, maka sampean wajib bayar. Pada bayar ora? Bayare pira? Pira? 10.000. Sapira kowe? Saulan 10.000. Ngetitik mobil bisa jam 5.000, Pak. Mulai tahun ajaran baru, Sawal Ustadz Jawahir. Ayo kita semangat, saya yang menjadi saksi. Bagaimana kalau mulai Sawal pembayaran di TPQ Al Ikhlas naik? Setuju? Setuju? Setuju, naikkan Ustaz Jawahir 50.000. Berkwe kencot, mangan. Manjingnya 10.000, mangannya 5.000. Entek pira? Selama itu, saya ki ngaji sekali ngaji 10.000 wani orang. Astagfirullah. Diselamat nani neraka kok ora gelem bayar 10.000. Nyong ora pang ngomong maning, Pak. Wis. Dikata hamil ternyata ya. Iya. Jadi jaluk ki pira sampean? Ali doso, Pak. Eh? Ali doso. Pira? Ali doso.
Kali doso ewu. Kali doso ewu. Ari ojo tujuh kebun. Wes. Nyong tak tengah-tengah ya. Nyong duduk pengurus. Tapi saya juga ikut memikirkan. Mosok anak TPI ku bayar 10 ewu. Rak pantes tak. Sampean sekolah SMP kuliah berapa? Padahal kuliah bukan jaminan surga. Kuliah bukan jaminan neraka selamat. Tapi nek ngaji pasti. Benar, berapa banyak orang kuliah sarjana tapi belum bisa mateka, belum bisa tahiyat, belum bisa Al-Quran. Apa jamin surganya? Belum pak. Tapi bayar larang wani ora? Wani, cuman demi S. SAG sarjana alam goib. Nyuwun sewu pak, kulo ngajak panjenengan. Bangunlah tanggung jawabmu. Bangkitkan semangatmu. Bangkitkan rasa terima kasih kepada guru-guru kita. Itu kelawan ikhlas kita memberikan. Itu jadi sebabnya futuh. Aja sokan suudun. Allah bayar larang paling kagum ustadz. Sampean justru untuk mikir wong karan jongkeng. Palu raya nora. Ada. Laka. Copot. Mana pengajian lurah orang teka. Copot. Ajar pilih mana. Pengajian beora tengah boro-boro mikir bangunan. Betul giliran palura betul giliran awak dhewek cicik wae kaya kucing. Betul dikakoni rikakan nyumbang pira meneng kabeh giliran ngerasa di palura. Ya. Iku nggih. Monggo Ustaz Jawahir kowe wis tak ikrarna setuju kula tengah-tengahi 20 ewu. Setuju ya? Setuju. Ustaz Jawahir. Ustaz Jawahir mulai sawal SPP-ne 20 ewu berdasarkan kesepakatan. Amin. Mugi-mugi ikhlas barokah manfaat kanggo kula panjenengan kabeh. Al-Fatihah. Lagi. Kapan kita mulai gotong royong? Bangun. Nih kene ana ora sing duwe tanah kosong? Niki sih. Niki sih, Pak. Ana ora? Sebelah. Niki sebelah.